rojong rang abang kowe ayo tenang ora bakal enak nandang kasmara waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wadi tepulungan jaga bendang kowe aja ku kelakon semene lawasi isun ngendikane kami semono sanindangi mulari ka kudengane hati sakara kumpul maning tapi nana telane eman mindanya ya seneng hati ketemu ingin namburi kilat ngalit yang terinti thank you.
pahateng lirik esem ngujiwa agawe bingung tan saya ora kuat sumampir selendang kuning ing pundake mimbui pantes luwes tur ayune dasar rasa esem anggodo mikat ati yen to anggeget mati ranyoto putri ayu ponorogo nagawe aku ke taman asmoro kelingan nalikan nedek semono lewat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu wis nyoto dukul tresno ing rasaku selendanganmu kuning ana pundakmu kepengin nyandring lan bisa ketemu pranyoto putri ayu Ponorogo lam-lamen mung katon-katon ing mata kelingan nalikane dik semono lewat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu wis nyoto dukul tresno ing rasaku selendangmu kuning ana pundakmu kepengin nyandring lan bisa ketemu pranyoto putri ayu Ponorogo katon ing mata
wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya aja kom larat wong tuamu pangkat aku rekoso urepmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha suki ora nyono lan orang legewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esa ene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok abang-abang lambe cokom larat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan orang legewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan abang-abang lambe cokom larat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya
bagus sing padha suki ora nyono lan ora legewo yen sliramu tek kepala krama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi teleng tresna Rawa
pancen ayu.
jancane atiku seturung teko ninggal ke sliramu bocah sing ayu nanging lenggono rasane atiku amarga sliramu isih ngudi ilmu jancane atiku kaya diiris yen kelingan sliramu bocah sing manis pacitan Madiun saksi tresnaku enggal bali wong ayu kowe tak tumbuh pacitan Madiun lewat selaung tak ubengi tanpa duwe rasa ketun senajan ngono tresnaku ramung gak medun ora kaya dalan pacitan Madiun pacitan Madiun lewat Josari ninggal janji nganti tekan desa iki mula kanca monggo sami memuji mugi-mugi Gusti tansah ngijabahi. Jek rodok wis rodok munyat saiki yo kate sing tak wakile yo ya genjeh. Yaktine mung kepranan barang kang durung kenyataan. Kok ya Mengejar
mong sak mene pungkasane tali katresnan tupu mong pejane tresna kue pepujane lingono ciramu wes nate panci prastyo nanging joto saikine nadan sawetuna biyen mulane aku ra wes kondo aku nitron yang kono bondo dunya mat jagule wis kepranan saiki ora karuan
seje sing duwe jangka yeah.